yaning balagan lah dalah ya jagat ya dewa Bathara Sisa ing Bathara jagat durung saapa ra nggon pacak baris adya bala saka negara Jogribek iki wangun kepranggo sipating munyo putih kang wana-wana malang kadhane ngarep kowe jenengmu sapa lan kethek tuwek saka ngendi merogake enggang aku sing cetha ya yen kowe tampa moraku iki mburi saka ing nggih soto dina kita dikeseting Sunan Prabu Puntadewa aranku Raden Anuman balik sira ngaku ayo aja mati tanparan ya sejagat ora genepaken menawa sira tambah marang aku mbir saka negara Jogribek aku keseting Sunan Prabu Gembung tanpa sirah aranku aku tumenggo Mandraguna aku kowe tumenggo Mandraguna ya kowe semedya nyang endi tak takon yo ayo ngaku wektu dina iki aku ngemban perintah kan Sunan Prabu Puntadewa kang saprungu padikan Sang Hyang Bathari Sri negara Jogribek kepondokan Bathari Sri ora ana ikang jangan kula dina iki kowe taiman bali aja ana ing ngambah neladan negara Jogribek mergo negara Jogribek dina iki lagi nandang lara ayo lire piye kira kang aja padha ngayunake kang padha ngraketake aja mlebu sifat manungsa najan taun kumbang ora genah pamanak jaring tak balake oleh batut ora ngluwih kuruda paripaksa wah arep adol kendhe bondoane apa-apane tanding raku kang tak wedi ngapang jadi merusak petak sekolah mbarae watek naji jaya kaijanmu nganti tumpang sora karo tunggu kelan nyalot cangkem